Amin, siomay. Ya iku lah maksudku. Ya anyar aku wis bosen karo sing ngene. Merek apa iku? Iku merek Pineapple, aku gak akan ngerti. Kan yo gak sopo. HP iki kan ngedol sapi sik. Lek aku tuku HP kaya aku kate ngedol opo? Ngedol mahal. Oh. Bu Ibu lho nanti HP nyar. Kale bapak sisa. Lah ya apa sih pemerake HP? Ya ben berapi le foto bening. Ala bubu. Kale apa sih kabar di bening-bening no? Kuku saya lek Bu. Yo wis kok sapi HP ya. Oh ala bubu. Monggo jenengan milih. Iki lho buka merek 6. Kenapa niku, Mas? Iki merek Samsung S10 milih, Bu. Merek Samsung. Nggih, Bu, cocok niki keluaran terbaru. Ben to mbak iki kabeh ben meneh mamo apa? Gak apa-apa, wis khusus hari ini ambek menit tok, gak mam. Alah, yo. Teko diae. Teko dikat. Teko apa nang jaket tok? Hah, teko random. Cai kamera 6. Nggih, Pak. Kan dari Dolin. Nggih, Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Halo, Rek. Yo, HP-ku nyar kamera 6. Sayangnya di apian HP-ku kamera 8. Iya, kerenan HP-ne nanti. Kerenan HP-ne nanti. Iki iku HP Pineton 13, gak mampu kabeh awakmu tuku HP koyo aku. Ternyata lu elek. Main HP di depan temen ini pas kak HP, terus lah syukur ya apa sih saya kyu kok dua ini.